bagas lungita linuting kidung kadung kadereng amomor aih berkekek ugek-ugek hemel satulita niki kok ndara kula Prabu Karna Basusena sami Raharja ndara Kakang Semar Badranaya ya Raharja sowanku taklimku katur Kakang Semar inggih kula tampi Pandhita Durna padha becik tekamu Luli kena 11 kemal manjar-manjar berkandel putih cuklo ya Kakang Semar Raharja tekaku taklimku katur ya Kakang Semar ya Pandhita Durna tiba sapadha-padha Ndorapatih sungkem kula Ndorapatih iya Kakang Semar tiba sapadha-padha ya Kakang Semar niki kersanipun napa lho Kakang Semar Prasajan wae kalungguhan iki tekaku ana ing Karang Kadempel ora awit saka karsaning pribadiku Kakang awit kalungguhan iki aku sowan nang kersane Kakang Semar awit saka kersaning Nyai Prabu Duryudana ingkang saperlu sowan kersane Kakang Semar kasuwun kaboyong ana ing Praja Ngastina awit Praja Ngastina lagi ke taman pagebluk Mayangkara sing boga kelawan wastra. Kula ing kalungguhan iki Kakang ayo bebarengan lan lakuku tak boyong ana ing Praja Ngastina Kakang Semar. Iya Kakang Semar. Ayo bebarengan lawan aku ya Kakang Semar pagebluk Mayangkara ingkang anempuh ana ing Praja Ngastina. Wisik sing tak tampa ora teges nguyahi ngasemi. Dawuh pangandikane anak Prabu Karna Basusena ning iki pancen kasunyatan. Aku wis munggah ning kayangan. Kayangan ngendi wae? Iki karangan Surabaya kana. Pikantuk dawuh saka pukulun para guru. Guru SMP apa guru SMP? Kowe iki kok ngentahi to adicune. Dawuh pagebluk Mayangkara ingkang hanempuh ning Praja Ngastina. Bakal temah jati-jati temah Waluya Lamanta Kakang Semar Badrana kersa kajaba yang ana ing Praja Ngastina ya Kakang Semar. Ayo kersa ya Kakang Semar. Iya Kakang Semar. Keparenga Kakang Semar Badranaya. Ayo kaboyong ana ing Praja Ngastina. Awit pagebluk Mayangkara ingkang hanempuh Praja Ngastina. Waluya jati-jati temah Waluya lamun Kakang Semar kersa lenggah ana ing Ngastina iya Kakang. Sauger Kakang Semar Badranaya kersa kaboyong ana ing Praja Ngastina aku engko sing tanggung jawab prabeya apa wae ingkang dikersakne Kakang Semar Badranaya. Ngrasake omah susun pitu magrong sare ana ing kasur sing empuk sing mendut apa Kakang Semar ngersake palakrama golek sing kenya apa sing randha golek penyanyi apa golek sinden aku engko sing tanggung jawab Kakang Semar karyoba ayo Kakang Semar yen to Kakang Semar ora mesake karo anak Prabu Duryudana ya mesakno karo para kawula dasih sing nandhang pagebluk Mayangkara ya Kakang Semar. Punapa ta mirah ingsun prihatin waspaga mijil tanpa karya sengkan rinamakan Gusti gelong rino sak sekarnya dedep tidem tan tumuli pangandika Kyai Semar Badranaya nampi pangandikaning wong agung saka ing Ngastina tetigani jroning dedep tidem tan tumuli ana ing pangandika wiyos pangandikaning Kyai Semar Badranaya kasaru gegering pasewakan Jawi cumlorot
rerupan putih memplak sigar repepeh minggah ning pendopo Karang Kadempel. Jatlangan ning kalangyon amit pasang Kalimantabe pukulun Badranaya kula ingkang sowan ngabiyantara ndara kula Anoman sing rawuh wonten napa kok malah ndadosaken kageting manah kula Kyai Semar Badranaya saderengipun ngaturaken sungkeming pangabekti mugi kunjuk inggih ndara Anoman menawi inggih waleh-waleh menapa ing kalenggan menika kula dinuta dening Sunan Prabu Rama Wijaya ing Pancawati Denda Kinen Boyong Kyai Semar Badranaya awit pageblung ingkang sinandhang ing praja Pancawati Denda sumangga duh Kyai Semar Badranaya ngetana rikala lelampahan kepengker sesarengan lan Kyai Semar Badranaya anggenipun momongi kaliyan pun Sinuwun Prabu Rama Wijaya mila ing kalenggan menika gegandhengan kunca lan kula sumangga kula dherekaken wonten ing praja Pancawati Denda. Agare sang kapirang nangkol kinempet kampet dosang ratnaning bawa ana ya tukang walang ati. Ya tukang nasing tias kesmelaning rat glaglaing bumi panesmaning jajalanat tak rungokne jenengmu Anoman rupamu kethek elek oh ya aku eling jeneng sira Anoman dadi senopatining perang dek jaman lelakon Ramayana bedah negara Ngalengka diraja yen kaya mangkono kalungguhan iki tak gawe patembaya babar pisan. Anoman kapiwaros, Anoman kang kaya kuwi. Mangaratiya tekaku ing kene arep mboyong Kyai Semar Badranaya. Nanging kepara kowe delangap lungguhmu ana ing ngarepku Priyayi Agung saka ing Astina. Kepara kowe bakal mboyong Kyai Semar Badranaya. Tak gawe patembaya babar pisan. Kowe cilik bisa nglarani Prabu Karna, gedhe bisa nglangkai penarepaning Prabu Karna Basusena. Bisa mboyong Kyai Semar Badranaya. Ayo metu ganing atiku. Wah, lha kok piye ta iki? Semar Badranaya. Senajan aku uga ngaturake bekti Kakang Semar Badranaya. Dados kageting manah kula. Ndara Katut, Ndara Setyaki. Keng ngamar pringgondani kalih saking Ndarawati. Wonten kersa napa niki lah? Kyai Semar sawetawis dawuhipun Wa Prabu Punta. Boten sibuh wonten ing praja ing Amarta monggo Kyai sesarengan lan kula amargi Wa Prabu Punta mitungkas kapurih mboyong Kyai Semar Badranaya
awit wonten perkawis ingkang sanget dadosaken prihatos wonten ing praja ing Amarta pagebluk sesakit ingkang dumados nun inggih namung Wabadranaya ingkang saged mbingkas. Nggih Kakang Semar Badranaya dipun utus dening Kaka Prabu nika lesarengan lan kula. Nanging kapurih kula piyambak ingkang sowan ngabiyantara ngersaning Kakang Semar Badranaya. Mila sumangga sesakarengan kula boyong wonten ing Praja Ndarawati nunggal sedya mbingkas wontenipun pagebluk Mayangkara Kyai Semar Badranaya. Lah kok malah jebul kana kaya padha wae ya. Yen kaya ngaten lah nika sing padha dredah nika napa mboten pirsa? Kalau nggih Wabadranaya wonten ingkang daredah wonten ing madyaning alun-alun pendopo Karang Kadem. Sampan pisah dhisik nggih Gus. Kula tak manjing wonten ing sanggar palanggatan. Nggih wis takaken dawuh.